Suwiramuni kelingan ora iki jajan tak jajari. Mesti dicara ana kon boy kaya injo. Batine sing nanggap pos jeneng glogok jaran tenan kok. Iya nek jeneng jaranan kok Pak. Nek jeneng wayang ra wani aku, Pak. Ya ngene iki dremis. Ora diwangi dremis antuk betane enggak temu. Ayo pinjen kondangan saya kira ben jaranan ra payu nyingen tak omong ngono tenan kuwi. Panas udan ling-ling